tak usah mulai nang omah. Nailul kowe sapa rombonganmu blet-blet iki. Masuk ora? Lah iya, sementing wae ngaji-ngaji to, Bos. Omah sak dhewe nang ngono ya. Merawani asrama. Minan iki milih kono tak kene nan. Kono. Wis kono ae daripada nek nukari uang wae lah. Kabeh tukari kabeh piye, Mas? Bismillahirrahmanirrahim. Bisa nadil mutasili imam alamah alim asah. Al-Faqil Muqril Mutakalim Syamsuddin Abi Abdillah Muhammad ibn Qasim ibn Muhammad Al-Ghurabili Asy-Syafi'i ibn Qasim Al-Ghazi fi kitabi Fathul Qari fi syarhil alfa fi syarhi al-fadhi taqrib ila angqal bisa nadil mutasili ila imam alamah alim asy-syekh Al-Qadi Ahmad bin Husain Al-Asbihani fi kitabi Al-Ghayat wa Taqrib ila angqal Bapak boy Arkanus Shalah. Nah, lebar-lebar pengen cepet apa pengen halus? Halus paham apa cepet goblok? Tak cepet pinter. Cepet pinter. Milih di kowe. Ndi iki? Ilang berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan ndi kan? Warraf wal itidalu. Tawarruku wal tumakninatu fihi. Akhirnya ini sing di maksudnya. Sing pundi? Warrafu. Warrafu lan tangi. Ai minar ruku'i tegese saking ruku'. Maksudnya rafu iku tangi saka ruku'. Wal i'tidalu lan i'tidal. Wa tumakninatu lan tumaknina fihi ing dalem i'tidal. Fi ing dalem i'tidal ail i'tidali ing tegese ing dalem i'tidal. Jadi rukuk. Nah, coba ngadeg. Ini kan. Contoh. Jadi wong wedok karo lanang kono bedane. Ngadeg ini. Ngadeg. Ayo ngadeg kok kandhane madhep rono lho. Contoh kancamu. Kene lho kene mundur. Nah wis, madhep rono. Ajal rukuk. Sirahe rada dilempengno. Jadi geger karo punggung gulu sirah iki nek iso rata. Cara munggon nggon geger iki didelendok puyo. Iki rak sampe ngeplak sirahe. Kok indok sik ngeplak, pecah ring sirahe. Haikal. Nah iki wong lanang, nek wong wedok piye? Kudu dikempit. Gondal gandule dikempit. Melorot engko. Saya aja mikir sarung iki ilmu iki, masalah aja mikir ngono, coba kene. Geser kene. Ben didelok live wong iki kene. Wis kempit, madhep rono lho iki kok ngempet. Ngempet ngene lho. Jadi iki kudu dicepet ngene. Mingkop ngene Kang. Jadi iki nyepit, iki tangan iki nyepit. Amet saya nggih, sadia ini niki. Sadion siji, sadia ini loro. Paham, Mbak? Jadi ana wedok kok rukuke kok ngangkang. Berarti perlu dipertanyakan kewanitaannya berarti apa? Perlu dipertanyakan kewanitaannya. Kono wong lanang ora ngene tapi ngene, berarti perlu dipertanyakan ke laki-laki. Iya iki maksudnya kan ngono nggih mboten. Makanya tempatlah apa ya? Berlakulah sesuai dengan tempatnya. Sesuai dengan porsinya. Porsinya wong lanang piye kudune yo ngono to ngono. Apa rasah? Iki pertanyaannya ngono. Apakah tidak sah jika seorang laki-laki rukunya seperti itu? Sah-sah saja kalau memang dia tidak sengaja. Tapi nek sengaja dolanan malah ben ketok kentil. Iki berarti kan ana unsur talaub, nggih mboten? Ben unsur kentil ngene. Ini iso batal salate. Mergo apa? Ada unsur talaub bermain mah ngono. Ditenani. Iki afdolnya seperti ini. Walaupun tidak seperti ini ya ora apa-apa. Tapi sik kebangetan nggih mboten? Ana tata carane wong wedok. Wis.
Wes balik sih. Watu makninatu hop balik nih. Watu makninatu lan tumaknina fihi ing dalem itidal ayo contoh. Salat raweh. Aku sing maca kowe ngono to, ayo. Allah tenanan. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana abdina salam dan suratul mustaqim suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah. Cahaya tanut aku tak gerakane cepete. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah liman hamidah. Lah ngene iki ora sah. Karena apa? Karena belum tumak ninah. Tumak ninah pripun? Yang namanya tumak ninah adalah berhenti sejenak ba'dal harokah. Setelah bergerak. Bikon dari subhanallah. Kelawan kadare maca subhanallah. Contoh ayo rukuk. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Plek. Kadang ana wong kok Allahu akbar. Sami Allah liman hamidah. Ngene iki iki berarti kan dia kan belum berhenti, ya kan? Bikon dari subhanallah ini, hitungan subhanallah ini dihitung jika dia sudah hantang. Kok hantang? Anteng. Tek. Allahu akbar. Sami Allah. Tek. Iki lagi dihitung. Kok tangan diklelak kelo ngene iki. Iki berarti kan belum berhenti. Durung tawakuf. Paham betul kan? Itu ciri-cirinya seperti itu. Jadi ayo, Allahu akbar, sami Allah liman karuan ojo imbang iki sing cek Allahu akbar, sami Allah sing karuan cek kaya robot itu malah luwih aman dari gerakan-gerakan yang membatalkan salat. Contoh Allahu akbar, plek sami Allah liman hamidah. Sing plek tadi kandhane kemar-kemar ayo, Allahu akbar, sami Allah liman hamidah. Nah, seperti ini baru dihitung biqadri subhanallah. Subhanallah. Langsung Allahu akbar. Langsung klembrak. Lha piye? Wong definisi tumakninah iku apa? Berhenti sejenak ba'dal harokah. Setelah bergerak. Lu ngicoba-oba kok. Ragil manteng kok mantangan dikebrak-kebrakno bokonge digol-golake. Ha iki. Paham kan? Wes, balik sih. Wasujudu lan sujud balik sih. Wasujudu lan sujud watu makninatu lan tumaknina fi ing dalem sujud. Praktek. Kamerane ra mbok toto, Kang. Prakteke piye balik akhirane dikek uter-uteran kaya ngono kok ora mbok. Nah, sik. Nah, yo diutar-uterno to. Kaku ta? Tak iso muter-muter ta? Enteng puterane. Bajal. Nah, ngono lho maksudnya. Contoh. Sopo ta iki? Panitia. Lagi ngaji. Tolak sik. Wes. Contoh. Sujud. Kondur sik ngadeg sik. Allahu akbar. Sujud yang bagus, yang baik itu bukan tangannya dulu yang menempat di rene sik to, Kang. Tak warai nyoteng wing. Nah, aku ngomong ibarat rene nek kono praktek lagi rono malah rono ae. Kon ngesak ya kalsan gini kamerane ngono. Nah. Jadi sing apik iku pripun? Sing apik iku ya dengkule sik diselehake, lagek tangane. Ora malah kong kejengkang ini, mboten. Coba praktek ayo. Iki kan mau tangannya sik to. Nah, ayo. Ngosek aku ngenteni pandu aku sik. Ngosek. Allahu akbar pelek. Nah, urutannya dengkul sik, kedua telapak tangan dulu baru jidat. Nah, ulang. Allah plek, tangan sik plek. Nah, iki sing apik. Pomo orang ini piye apa sah, tapi kurang afdol. Saged dipahami nggih? Saged dipahami mboten? Prakteke ngene iki. Ayo sujud. Allah sujud kembali mungkin. Nah, ayo wis. Tangane aja sing apik iki aja dipepet ngene. Awake praktek salat tenan iki. Nah, untuk menggap ngene.
Rada maju sithik Kang, gulumu Kang. Nah, gagah ngono lho. Tek ngene. Wis. Bathuke tempel. Aja sampe baldune iki ngene iki aja sampe. Dige sujud ngene iki gak boleh. Plek ngene gak oleh. Berarti sujud di atas perkara yang dia bawa yang perkara seperti itu bergerak gak sakoi dene rukuh sing tak terangake. Paham? Paham mboten? Nah ngono. Ayo, iki nek lanang sujude lanang. Saiki sujude wong wedok. Contoh. Aja ngene. Ngrapetake ngene, plek. Nah, iki sing apik. Dadi ngempit antara pupu, weteng, iki kudu ngruntel dadi siji. Paham mboten? Dadi ngeten. Ngene lho. Dicepit terus iki mbek iki dipethokno ngene. Allah. Nah iki sing apik. Ana wedok kok sujude kok ngene. Aku tak delok Lina sujude temenan. Leren ngangkat tangan sik gak oleh. Paham terak Kang? Nek wong lanang piye mau prakteke? Nah, gagah. Blok. Sikile mancat ya. Sikile mancat. Beda. Langsung berubah. Nah, iki aja mangkap ngene, cilik-cilik ngene lho ngarepe. Nah. Paham mboten, Mbak? Aja malah mengkah-mengkah ngene aja. Aku ora wong wedok salate ngono tak angkat tenan tak jujur tak balik langsung. Wah, andane angel wis. Wis. Wa tumakninatu lan tumakninah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tumakninatu lan tumakninah fi ing dalem sujud. Fi ing dalem sujud wal julusu lan lungguh bainas sajadata ini ing dalem antarane sujud loro. Bainas sajadata ini ing dalem antarane sujud loro. Wa tumakninatu lan tumakninah fi ing dalem julus bainas sajadata ini was julusu lan lungguh. Al akhiru kang akhir. Wa tasyahudulan tasyahud fihi ing dalem julusul akhir. Jadi termasuk duduk pada tahiyat akhir itu termasuk rukun fi'li dari rukun-rukun fi'linya sholat. Apakah syarat duduk harus seperti itu? Kan ono lungguh tawaruk, ono lungguh iftiros. Lungguh iftiros yang pripun? Praktek. Ayo gini. Praktek lungguh iftiros yang piye? Kudu paham kowe. Madhep rono rak ketok wonge. Nah, kita dadi madhep ngulon ke madhep ngulon. Soale sing dige contoh sing mburi. Nah, lungguh iftiros. Maju ngarep sithik Kang, maju ngarep sithik rak ketok. Maju ngarep sithik. Nah. Nah, ngene iki jenenge lungguh iftiros. Kakinya. Paham, Mbak? Iki jenenge lungguh iftiros. Kaya lungguhe pas tahiyat Nek lungguh tawaruk piye? Sikil sing kiwa dilebokake ring nggon sikil tengen. Ayo, mudhun jeglik. Nah, iki jenenge lungguh tawa. Apakah syarat sah salat harus seperti ini? Rukun fi'linya kan di sini kan termasuk wal julusul akhiru. Lungguh, apakah persyaratan seperti tidak? Pemangke lungguh sira ya oleh kan. Tapi ya pantes e, pantes e. Oleh suwilon. At-tahiyatu. Oleh wae. Tapi ya pantes e wae umume piye lah ngono le. Janji selagi iso ya lungguh sing iki sing apik. Ya, aja ngidolanan. Walaupun tidak ada syarat mewajibkan harus duduknya seperti ini. Paham, Kang? Paham mboten? Lho kene kan wal julusu al-akhir ora ana wal julusu tawarruk gak ono. Ya wis pokoke lungguh lho, Gon. Akhir ora ono maca tahiyat akhir ora mbek ngadeg ora ono. Paham mboten? Jadi sampean biar tahu bahwasanya apa? Seperti ini duduk seperti ini tidak sebuah syarat sahnya Tapi sing apik yo niki. Paham mboten, Kang? Wis. Wa tasyahudulan ta maca tasyahud fihi ing dalem julusul akhir. Wa qalu tasyahudilan utawi lu sithik-sithike maca tasyahud at-tahiyatu lillah salamun alaika ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alaina wa ala ibadillah sholihin asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iki paling sithik. Jadi sampean iki oleh Kang, pomo sampean imam traweh. Kok maca kok ketoke kesuwen. Ben tau ngaji Safinatun Najah.
tasdite tahiyat akhir iku jumlahe ana selikur. Ya selikur. Selikur kae. Iso diringkes kalong dadi 15 16 kae lho. Jeleng terak. Sing dikurangi apa wae? Kae kalau gak paham terak. Nah iki. Kowe cara atahiyatul bareng-bareng. Ayo. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pokoknya tok, tahiyat akhir pokoknya tok. Iku wa sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad iku termasuk rukun qauli tapi berbeda dengan tasawuf. Wis pokoknya tok asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pol titik. Iku jenenge tasawuf. Paham mboten? Sampai oleh ngringkes pomo, imam kesuwen, mosok at-tahiyatul mubarakatus sholawat. Kapan lebare? Melayu kabeh kan. Kowe lagi maca at-tahiyatul, makmume goreng telon omah. Andani. Bubar kabeh tak kandani, gak percaya kowe bajalen ning omah kok. Gak percaya bajal ning omah. Gak diuncali watu wong pirang-pirang kowe. Apa? Diuncali watu, gak percaya kowe. Oleh diringkes at-tahiyatu lillah, oleh. At-tahiyatu lillah salamun alaika. Oleh. At-tahiyatu lillah salamun alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi ngilangi apa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut. Ngilangi iku. Ngilangi apa? At-tahiyatul ngilangi at-tahiyatul mubarakatuh. Al mubarakatus sholawatut thayyibah. Ngilangi telu niku. Apa? Al mubarakatus sholawatut thayyibah. Dadi langsung at-tahiyatu lillah niki angsal. At-tahiyatu lillah salamun yang awalnya assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Oleh mau singkat salamun alaika. Apa? Assalamu alaika diganti salamun alaika. Paham Mbak? Iki oleh salamun alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Salamun alaina. Salamun. Sing maune assalamu diganti salamun. Ini boleh. Tapi sing apik ya lengkap Kang. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing sae. Paham mboten? Apa mungkin wah ketok makmume ketok iki maraton kabeh. Coba cepet kita rombongan Iksan radhiyallahu anhu bamoy. Kabeh tetep mat. Bantu. Wah, dengan ini kowe nek maca at-tahiyatul mubarak tantemi wong kowe. Paham kan? Jadi imam itu harus menyesuaikan seorang makmum. Delok-delok makmume piye. Jadi nek apa Vanessa kepengen jadi makmum, ini kan bakal menjadi makmum dalam pernikahan toh. Nah, ora. Ini kan bakal memiliki seorang imam toh, yaitu seorang suami. Kowe nek kepengin standar makmummu cendhek, ora parek nek golek bojo sing kaya Dodi. Iya apa ora? Masuk apa ora? Masuk apa ora? Didongani to ora? Biasanya sing donga iki sing karep sa. Wah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Piye ki pentok wong tubanan? Gelem? Gelem nggih? Fari. Iya. Nah kadakno Mak Hasanah. Al julusul akhiru wa tasyahudu fihi. Iki paling sithik. Wa akmalu tasyahudi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mun titik.
Wassolatu lagi wassolatu lan maca salat mawalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ing dalem tasyahud lho beda. Terus napa malih membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika tasyahud akhir asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa qallu sholatin utawi sithik-sithik maca salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Allahumma sholli ala Muhammad apa jenenge dawuh utawa kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad dadi oleh sampean asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum oleh paham mbak ono kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim ngono kuwi kabeh iku minangka sunnah pomo nek jenengan mampu kok ana wektu sing sae diwaos tapi pomo ora langsung Allahumma sholli ala Muhammad pun sah Allahumma sholli ala sayyidina paham nggih saged dipahami paling sithik wa asy'ara kalamul musannif anna sholata alal ali la tajibu wa huwa kadalik bal hiya sunnatun anna sholata sak temene maca salat alal ali ing atase keluargane Kanjeng Nabi iku la tajibu ora wajib apa as-sholatu alal ali wa huwa utawi hukum sing bener iku kadalika kaya dene mengkono-mengkono la tajibu bal hiya balik utawi salat mau iku sunnatun maca salat ring atase keluarga iku sunnatun dihukumi sunnah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ora wajib la tajibu wa kadalika wa huwa kadalika baliya sunnatun. Jadi Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Seperti ini hukumnya sunnah. Wis titik Allahumma sholli ala angsal sing sae lengkap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wa taslimatu lan uluk salam al ula kang pertama. Wajibulan wajib apa iku usalami nibake salam to ngucapake salam halal kuudi ing dalem tingkah lungguh wa qalulan utawi sithik-sithik salam iku assalamualaikum oleh assalamualaikum oleh sing wajib sepindah mawon mboten ping kalih assalamualaikum pun cukup kang opo nglinguk madengi wonengen ini nglinguk-nglinguk iki nglinguk-nglinguk iki hukume sunah ora wajib sing wajib iku mung maca salam tok assalamualaikum pun cukup sepisan tok yang kedua dihukumi sunnah marrotan wahidatan wa akmaluhu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh marrota ini yaminan wa shimalan yaminan maring arah tengen wa shimalan maring arah ki wassalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi iki jelas ya wa niyatul khuruji lan niat metune mau minas sholati sanging salat wa hada wajhun marjuhun wakila la yajibu dalik niyatul khuruji hadal wajhul asahhu sing terakhir yang kaping piro iki 17 iki niat keluar wong mlebu niat metu ya kudu ana niat sing asli ngono kuwi tapi wahada wajhun marjuhun ini adalah pendapat atau wajah sing dimarju wakilan den ngendikake la yajibu ora wajib apa dalika mengkono-mengkono ni apa niatul khuruji minas sholati niatul khuruj itu kese niat metu wahadal wajhul tawi lan ikilah pendapat dua ya wajhu iku al aso kang luweh aso jadi sing kol sing luweh aso mengatakan bahwasanya tidak harus niat keluar dari sholat wis cukup wis pokoke ngerti assalamualaikum wis cukup iku berarti sudah menandakan berakhirnya sholat tapi nek pomo ngeyel kepengin tiru iki wah aku nek metu sholat salam kudu niatan aku niat metu sholat kudu ngono tapi abot ya ora Kang saiki ora ana niat salat ora ana niat sama diwajibake wajib meniatkan keluar dari salat ke ngalor ngidul maring BCIJ dianggap mlebu nang so ora batal salatmu ya ora karena kamu belum ada niat keluar dari salat enake kaya ngono pokoke sing penak ya ora ono
Watartibul lan tertib, watartibul arkani lan tertibe pira-pira rukun. Hatta bainat tasyahudil akhir was sholati al Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qulu alama dzakarna alama kata sebab kalau dzakarna mas mutur sapa ingsun hu ing mayustasna min wujubu muqaranatin niyati li takbiratil ihrami wa muqaranatil julusil akhir li tasyahudi was sholati al Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bon wallahu alam bisawab. Sing pengen takok sapa ayo? Sing pengen takok sapa, ada pertanyaan? Kalau enggak saya tutup. Ada pertanyaan? Ora ono takok cukur manuk wae iki kene. Takok Pin. Sapa sing pengen takok? Ora ono pengen takok. Piye? Sing mudhun tangan sik. Jegrik ngono, kaya mau. Aku kan ngomong, tidak masalah, tidak sampai merusak keabsahan sholat. Tapi sing luwih apik NKJati Jepara selalu sukses. Oleh pomo dengkulmu lara ke maksa dengkul sik. Tidak diwajibkan akan tetapi wal afdhalu kadzalik. Seperti ini. Jadi dengkul terlebih dahulu, telapak tangan lagi batuk. Ojo batuk sih, geludek terus lagi. Contoh, batuk sih bajal. Ayo ngadeg kok kene, kowe ngadeg kok kene ben dicontoh wong pirang-pirang. Kameramen piye iki? Ben didelok wong pirang-pirang. Pakane ben bunga, anakku ternyata iso ya aneh-aneh ngono. Ayo. Bajal sing apik mau piye? Ayo plok. Terus telapak tangan sik plok, terus lagi batuk, plok. Nah, ayo ngadeg. Saiki coba contohno batuk sik, ayo. Iso apa ora? Saged mboten? Ora iso. Ora sing iso ayo tak bure 5.000 ayo, bajal. Ayo Kak, bajal Kak. Langsung 5.000. Cepet. Ayo bajal. Ya resiko. ayo. Sing iso sapa sih? Ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe iso apa ora? Sing iso sapa ayo? 10.000 wis 10.000. Sing iso sujud bathuk sik sapa ayo? Kowe bajal. Kowe kan isonan ta ge bajal. Cek. Temenanan aja guyon iki ayo, aku pengen ngerti ya. Ayo, bajal. Sujud tapi batuk sih, ayo. Aduh. Aku iso, Kang. Ayo, sik. Tak praktekne sik. 10.000 ya. Wani ora? Iso aku batuk sik. Mulai gorene. Lu iso aku kok. Panus tapi nek bathuk ya. Iso apa ora? Bacal kowe Kang, ayo tirokne aku iso ora? Astagfirullahaladzim ya Allah. Wes. Apa ibu? Hiburan. Aku janjane ya isen Kang ngene iki. Tapi piye meneh kowe ra dijak ngene ngantuk kabeh. Wis golek hiburan. Wong wedok ana sing iso? Ana sing iso? Tak bure 20.000 nek sing ana sing iso. Bathuk sik. Bajal nek bantuan teman piye bajal. Bajal bantuan teman. Kowe sing natak ngene sik Kang. Colong ide-ide. Aja mbok colake gledak lho Kang. Coba. Coba. Gini. Ayo, cekli bathuke kok aja ngono to tampani ngene. Salat mbok gedolanan. Ayo Kang, sujud sing apik, cekli. Sing apik to. Bathuk sik kok. Ayo, siji. Ayo cek. Kenceng ta, Kal? Kenceng kowe kenceng. Kebiasaan nih, ayo. Allahu Akbar. Wes.
Apa ibu? Wes wallahu alam bisawab. Ada yang tanya lagi, sama? Selakno tak kok. Iya. Nempel sedek bagaimana? Nah, pertanyaannya bagus ini. Ya. Anggota sujud kan ada 7. Batuk, kedua telapak tangan, dengkul loro, terus telapak kaki, sikil loro. Berarti itu. Lantas bagaimana jika ada salah satu anggota yang tidak tertempel di bumi ketika sujud? Kan ngono, gimana pertanyaanmu? Bagaimana? Indah syafi'i la yasih. Lantas iku salat. Salate rak sah. Kudu pitu iki sujud kabeh. Tapi kalau menurut pendapat ada yang memperbolehkan, sing penting bathuke iki nempel. Jadi ada beberapa. Saya lupa itu, nanti coba. Tapi ada beberapa. Saya pernah. Soalnya kadang ini kan gak sengaja tuh Kang. Kadang sujud lagi kukur-kukur. Berarti ada satu telapak yang di situ terangkat tangannya, gimana? Berarti nek ngono kan nek sama mau syaratnya sujud, iku kudu 7 anggota. Mau contoh. Tak contohno. Sing mbok maksud piye sing mbok maksud? Bener aku to ngono to? Ayo sing mbok maksud piye? Coba sujud ada salah satu anggota yang tidak nempel. Nah, pomo ngene. Pomo, apakah sah sujudnya? Indah syafi'i la tasihus sholah. Paham? Ora sah salate. Kenapa? Suruh tuh sujud iku memang wong jenenge anggotane sujud kan ana pitu. A'da usujudi utahe pira-pira anggota sujud iku sab'atun ana pitu. Rupane sab'atun mau jabhatun, wa kafaini, wa dengkulaini, wa telapak ini. Lho. Pomo kadang-kadang pomo dengkul mangkat siji. Dengkul mangkat siji. Lho pomo. Iki pomo. Lho kan ngono, ini perlu dibahas. Menarik pertanyaan Akbar. Kita edit 5.000 Akbar. Neng, jebol edit 5.000 Neng. Apik pertanyaan ini. Nah iki piye? Nek kalau indah syafi'i wajib ketujuh anggota itu harus menempel di bumi sujud. Pembetan. Ini piye? Apa sah? Coba. Nya tak duit. Pinter pertanyaanmu ini. Akhirnya wong ngerti ilmu kabeh. Jajan bareng-bareng ora harus kede. Ayo baca sujud. Piye ngene iki? Mahabharata itu. Ya, paham ya? Jadi ana surutu sujudi. A'da usujudi. Utahe pira-pira sujud iku sambatun ana pi. Oh, jenenge ta syarat. Ora mau lakoni ya berarti sujudmu ora sah. Syarat kudu mbok lakoni. Syaratnya kecuali Kang, kalau emang semisal anggotamu ono sing loro, mbok tangan telapak mun sing loro ketek rak mungkin juga apa ini baru dimaafkan tidak masalah. Tapi kalau mampu kok ada salah satu anggota ketujuh anggota sujud ini tidak menempel di bumi, maka indah syafi'i tidak sah. Sakit dipahami Kang? Paham mboten? Tapi mau barang wis kadung wis ora apa-apa nek wis ngerti aja dibaleni meneh. Karena apa? Karena ada ulama yang memperbolehkan. Paham Kang? Paham ora? Wis to jawabane ngono to?